Bung Ali. Yo. Sore-sore ngono lho. Nek mertandakane awake dhewe iki kok ketok ya kaya ngarep-ngarep ngono. Oh, iang ngono kae. Enggak usah. Engko ndak digendong. Oh, nggih, wonten Pak Yai. Wonten Pak Yai. Segane ganti sing apik ya, Mas ya. Sudah kok. Lah iki dina iki wis genah alim kok gak biasane. Ho ae wae alun-alun. Mas. Wah, iki yang ini keluarganya dewe yo digayeng-gayeng induk. Nak perlu yo rasa ngubar. Yo ngubar wong jeneng nyambut gawe masuk yo rasa ngubar. Ayo. Thank you.
sehingga ane pas. Kelang-kelang. Yuk.